ingkang badhe dipun saliani dumateng Rama Putih Wisnu Aji. Katur dumateng Rama Putih Wisnu Aji. Kasuwun cegah saking papan palanggahan nuli tumuju salam karahajan wilujeng dalu wilujeng Tuhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wontenipun adicara wilujengan Sunan ingkang sampun rinacik rinancang rinungkaka dumateng keluarga wonten taman adicara wonten ing budal samenika ingkang badhe kawaosaken mekaten. Dilaksana aditurut ingkang kaping sepisan nunggih atur pambuka. Sabaripun adicara atur pambuka kalajengaken adicara ingkang urut kalih nunggih atur pambagya harja yuwana. Adicara ingkang urut kaping 3 sambutan saking Bapak Pangan Sotomo. Adicara ingkang kaping 50 nunggih waosan kita wengi. Adicara candhaipun ingkang urut kaping gangsal inggih menika waosan silsilah Desa Doko. Adicara urut ingkang kaping 6 nunggih atur sabda tama. Ewa dinadina ingkang pungkasan nunggih doa panutup. Mekaten urut ing adicara wonten ing wekdal sakmenika sareng wonten sedaya sambut satata adicara badhe ingkang kawiwitan. Kinarya hamurwakani lekas adiswara kepangono ngaturaken puji santi. Pamiyai warono kinarya sarana hamumayu ayuning sasana. Mekaten puji santi ingkang nembe kawaos mugi pangajab Ulo madya dumugi wasana adicara tansah winantuing karahajan. Andungkap adicara ingkang kaping kalih nunggih atur pambagya harja yuwana ingkang badhe dipun salirani dumateng Bapak Sukiyo. Katur dumateng Bapak Sukiyo kasuwun jenengan saking papan palanggahan nuli tumuju sasana sabda rahayuning sedya kula sumakaken.
Salataken konco dumateng sedaya para leluhur agung wonten ing bawana. Mliginipun ingkang warsa tlatah mriki mugi tansah kersa nderekaken sarta kersa nyuwunaken dumateng Gusti Ngamurbeng dumadi ing pangangkah sageda wilujeng putra wayah kula lan panjenengan wiwit alam donya ngantos dumugi wonten ing jana loka. Sagunging para rawuh ingkang dahat kinurmatan, amit pasang Kalimantan mugi tinebena yang tulak sari dumawah ing tawang toa. Awit kula kumuwantun matur wonten aso handika sadaya awit pundi dawuh saking para kadang pametri budaya sarta parawida dharma wonten ing ari kalenggahan punika saged mujudake wilujengan punika sarta ngaturaken pambagya wilujeng rawuh wilujeng pinaraken kanthi mardu mardika ing penggalih. Saestu saking sedaya lumantar kula mugi diagung kersa paring sih jala niki pangsami. Uga salajengipun wujuding wilujengan dereng titah ingkang sampun pinudrat gesang wonten ing madyaning bebrayan mriki wonten ing tlatah Jawa mriki. Pramila wontenipun adicara wilujengan sura punika sak perlu kangge nguri-uri metri budaya ingkang sawetawis sampun kapendhem pramila saged kangge mbentengi wontenipun adicara wilujengan wonten ing dalu punika. Pramila sumangga sesarengan sami ngremaken rasa sarta klodhaken penggalih sak perlu kangge mangesti wonten asal dalam Gusti ingkang paring pemesti ing pangajab paripurnaning pahargyan samangke sageda rahayu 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 widodha kalih sinir ing sambikana ingkang kapungkasan saking parawida dharma katitik sabda angenya paring sugata kasuwun sedaya kersa hangesepi kanthi rahab sinambi tirakatan wonten ing wulan sura punika ing pangangkah sedaya sedya panjenengan saged sembodo basuki ingkang kaesti. Namung ngaten ingkang saged kula aturaken kathah kalebatan purwa madya usana kirang trep lan jangkep inggaing parama sastra lan subasita saestu kula tansah gelgono nyuwun agunge samudra pangsana. Ing usane ngatur kula mungasi kanthi sesanti gonggo trigonggo gonggo pinayungan kala cakra dirga mendak sirna kala sirna manggiya raharja mulya nuwun matur nuwun. Sedherekipun kula nyuwun pangapunten amargi menika sedhatosipun ingkang matur wonten mriki Gusti kula ninggandhing Pak Kadus boten rawuh boten kundur napa malih Pak Kades. Jadi kula niku masyarakat biasa niku kula ken matur pripun bisa wonten bagi matur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Dumateng bangsanipun para sepuh kene sepuh kata sepuh telah para pemimpin ingkang satuhu dan pinabekten
Dumateng tamsanipun Bapak Haji ingkang tansah kawula cadung berkah lan doanipun ingkang kawula mulyakaken. Dinangkung dumateng sesepuh Padepokan Puspa Gondani panjenenganipun Bapak Kotik Supriyanto Wisnuaji saking Wonoreto dalah jajaran pun sedaya ingkang kawula mulyakaken. Lan ugi dumateng sedaya para tamu undangan ingkang saged kinurmatan. Boten supe dumateng para sami kadang ingkang tansah kawula tresnani. Saderengipun kawula matur boten wonten atur ingkang langkung utami kejawi monggo sarengan munggalaken puji rasa syukur wonten asta dalem Gusti ingkang Maha Agung. Dene wonten ing dalu menika kula panjenengan sedaya waget anggrawi wonten ing bali duka mriki saperlu badhe tindakan wonten adicara acara wilujengan suran kanthi rahayu wilujeng kalis ing sambika. Sholawat salamipun Allah mugi ketetapaken wonten ing dalem Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah pun ajeng-ajeng wantu-wantu barokahipun syafaatipun awit saking donya duginipun ingkang wonten ingkang wonten. Amin Allahumma amin. Dumateng sagungan bilih ingkang sadaya kinurmatan kepareng kawula dan matur aminan kami atur saking pemerintahan desa ini menika sepindah ngaturaken sugeng rawuh dumateng sedaya para rawuh. Mugi-mugi rawuh panjenengan kanthi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala wonten kinala lan hadipun. Mugi ngaturaken matur nuwun ingkang saageng-agengipun menika atas nami pemerintahan desa wonten Dusun Pintaran mriki. Wontenipun adicara acara wilujengan surat menika insyaallah saking pemerintahan desa Sedaya warga masyarakat wonten mriki mendukung sae. Mugi-mugi menika wonten ginalan manfaatipun wonten saenipun kagem kula panjenengan sedaya. Nggih. Mugi nyuwun pangapunten ingkang sagengipun musipun dumateng ingkang salajengipun dumateng para ingkang kawula mati menika intinipun wonten wilujengan suran menika boten namung ingkang dipun wilujengi namung anggota wonten padepokan paguyuban Pringgodani nggih boten menika. Dados ingkang dipun wilujengi nggih kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi berkah doanipun menika kagem umum boten kagem anggota kemawon. Menika kagem kula panjenengan sedaya mugi-mugi kanthi berkahipun saking Allah Subhanahu wa taala kula panjenengan menika waget ngerti lan waget ngagem sedaya. Sepindah malih yen menika kula matur nuwun ingkang sageng-agengipun atas nami saking pemerintahan desa menika mendukung lan nyengkuyung mugi-mugi dados saenipun. Kados namung mekaten ingkang wegah kawula aturaken kirang lamunipun nyuwun pangapunten wabil kawula ingkang matur kirang suposito kirang terapsi lan ngatur sedaya kapatrasan kirang nyuwun pangapunten ingkang sampun. Minangka panuntun ngatur kanthi atur billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan saking Bapak Pangarsono Nuniki Bapak Adi Prasetyo hingga adicara ingkang pangapunten Bapak Adi Pramono sepindah malih kula ngaturaken agung panuwun hingga adicara ingkang salajengipun inggih menika wawasan kita mugi ingkang badhe dipun salirani dumateng Bapak Suyatno. Katur dumateng Bapak Suyatno wekdal bapak saha palenggahan kula sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
dumateng panjenenganipun Rama Butik Wisnaji ingkang tuwuhna bekten dumateng panjenenganipun kathah kula sepuh inggih menika Bapak Haji Marsus ingkang kula hormati dumateng sedaya para rawuh sesepuh dalah kasepuhan ingkang pantes nabi sakuni pakurmatan boten supe dumateng Bobo Sumanto Bobo Sujono ugi tamun sanesipun utawi kathah kula padepokan ingkang kula hormati ingkang kula tresnani sedaya para rawuh kakung saha putri ingkang dadi hormatan lamun yen monggo sareng-sareng dereng manungsa pujo dhateng Gusti Rama Agung ingkang sampun kapinaringan tumandhaning buka lan busana kagem panjenengan sedaya kalebet kula ingkang tanpa kekurangan. Selawat salam mugi katur kunjuk dumateng baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kang sanget kula jinajeng berkah saha pitulungipun awit wonten ing alam donya dumugi bidang sareng-sareng wonten ing swarga. Para rawuh ingkang dadi hormatan. Keparma kula badhe dereng isi wekdal maos kitung wengi ingkang sepindah menika wulan Surat kekajengan kula sakadang mugi kanthi dimakna kitung wengi menika saged dadosaken tolak balak utawi hal-hal ingkang boten sae tebih saking kula lan panjenengan sedaya. Ono kitung rumeksa ing wengi teguh ayu luputa ing lara luputa pilai kabeh jen setan datang purun panangguan miwah penggawe Allah gunane wong lumpuh geni atemahan tirta maling ato kan ono ngarap mrit mami puno tutupan sirno sasi suro ingkang pun pengeti anu poyo karahan janing desa ing tuku pelintaran kabeh prawarga kuyup rukun inebeno ing daru bersih memuji mring cawata kalis ing reridu
warga atemahan mulya lapah dagang tetangen amrih raharja tebih ing sampe kala prawarga lan pangembating negeri sesarengan hanyambut karya amrih kuncara desane mudah-mudi ngengkut bangun desa kelawan margi gawe endahing wisma perjanjian tinulu bersih desa sasi suro mujudake wit kuna dadi tradisi sinebut merti desa para rawuh kakung sumangga putri ingkang dadi hormatan ingkang tuhu kula hormati wonten sekar dan kula menika ngumusuraos kirang langkung mekaten ingkang sepisan mardinipun bilih sedaya masyarakat ing Dogo Blitar mriki tansah ngaturaken agunging panuwun dumateng Gusti Kang Maha Agung dene sampun pinaringan tumanggaling buka lan busana ingkang tanpa kekurangan tebih saking sambikala kadosta abah sesakit kasesepan ing Durjana saha kadunungan tiyang licik ingkang tansah malih berbaing liang ingkang ngrugekaken kanca ruwang ingkang kaping kalih ing wulan sura menika masyarakat ing Dusun Pelitaran sakjroning saika praya mangeti gumantosin warsa enggal tumrap Hyang Jawi ing pangajap Dusun Pelitaran dalah masyarakatipun guyub rukun upadi kamulyane gesang kanthi linambaran nyuwun ridho lan pangawasanipun Gusti Kang Maha Agung murid tata titi tecun gemah lo jinawi Kertoraharjo tebih ing dalu besi dalang reridu mugi tansah wilujeng lir ing sambekala ingkang kaping tiganipun nyuwun dumateng Gusti Kang Maha Agung supados masyarakat sakjroning manunggal sesarengan para pangemban-pangembating praja kangge ngajengaken karaharjaning Dusun Pelitaran ingkang ing tembe saged kuncara ing samubarang kawis kadosta rukun angrasuk agami tumata bangun desa Narapraja tansah paring pitegah lan pangayoma murih rahayuning desa tuwin warga wonten ing medhi dusun menika kanthi sesanti rahayu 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 sagung dumadi nuwun kami kula akhiri
Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Badi dipun sariyani dumateng Bapak Nuryanto. Katur dumateng Bapak Nuryanto. Wedal papan somargaan kula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sejarah berdirinya Desa Telaga tidak dapat dilepaskan dari kisah 7 orang pengembara yang masuk ke wilayah Telaga. Ke-7 orang tersebut yaitu Mbah Jemani, Mbah Telaga, Mbah Biasa, Mbah Tugu, Mbah Kantor, Mbah Jamban, dan Mbah Rujak Beling. Kemudian mereka berpisah dan menempati 5 wilayah padukuhan. Mbah Jemani dan Mbah Telaga membuka lahan untuk Dukuh Telaga dan Dukuh Godang. Mbah Biasa membuka lahan untuk Dukuh Biasa. Mbah Tugu membuka lahan untuk Dukuh Tugon. Mbah Kantor dan Mbah Jamban membuka lahan untuk Dukuh Perintaran dan Dukuh Tempuran. Mbah Rujak Beling membuka lahan untuk Dukuh Bukan. Berdasarkan sejarah Desa Telaga dari zaman nenek moyang hingga sesepuh Desa Telaga, konon katanya berdiri pada tahun 1908 Masehi. Pada zaman sebelum berdiri menjadi desa banyak terdapat semburan mata air yang sangat keras di berbagai tempat yang berbeda di 7 titik, yaitu semburan mata air Telaga Banyu, Sawah Pasar, Kota Gentong, Kali Kulon, Sipete, Ngares, dan Simas. Dari 7 titik semburan mata air tersebut katanya akan terkumpul menjadi satu lokasi yang menjadi sebuah telaga yang berpusat di Telaga Banyu. Namun dari sesepuh yang tinggal di daerah tersebut tidak menghendaki adanya telaga di wilayahnya. Akhirnya dari sesepuh dan tokoh masyarakat lainnya mengadakan suatu musyawarah bersama. Dalam musyawarah tersebut dipimpin oleh Mbah Sawur. Beliau lurah pertama di Desa Togo. Atas musyawarah tersebut dari semua tokoh sepakat mencari informasi untuk mendatangkan orang pintar yang bisa menutup semburan mata air yang keras agar mengalir normal dan tetap masih bisa dimanfaatkan warga. Informasi tersebut tersebar luas sampai keluar daerah. Akhirnya mendapat informasi ada 2 orang yang didapat, dan akhirnya orang tersebut didatangkan. 2 orang yaitu yang kini dikenal Mbah Bugel dan Mbah Malang. 2 orang tersebut dihadirkan dari luar kota atas utusan Mbah Saur yang diperantarai oleh warga dari Kalwiro. 2 tersebut akhirnya dapat mengatasi semburan air yang keras perlahan-lahan, semburan yang mengecil. Dari sumber semburan mata air tersebut ditutup menggunakan tanah liat, ijuk pohon aren, dan tanah padas. Dan kini sumber mata air di 7 titik masih tetap mengalir normal. Setelah selesai mengatasi semburan mata air, beliau kedua orang tersebut tidak kembali ke daerah asal dan ditugaskan oleh Mbah Saur untuk menjaga lokasi semburan air
yang ada di wilayah tersebut agar tidak terjadi semburan keras lagi, dan beliau menetap di dekat lokasi semburan mata air yang semburannya keras, yaitu lokasinya di Sawah Pasar dan Telaga Banyu, yang saat ini lokasi Sawah Pasar menjadi Dukuh Trogo dan Telaga Banyu saat ini menjadi Dukuh Gudang. Selama beliau tinggal di dekat lokasi semburan mata air stabil, dan saat ini air tersebut dimanfaatkan oleh warga Desa Trogo dan warga lain desa. Mbah Saur adalah lurah pertama di Desa Telaga yang diangkat pada tahun 1913 Masehi. Beliau berdomisili di Dukuh Sipete dengan jumlah penduduknya pada saat itu 70 sampai 90 kepala keluarga. Dengan diangkatnya Mbah Saur menjadi lurah, beliau konon katanya seorang pemberani dan sakti. Beliau sering berkelahi dengan binatang buas yang berada di tanah Bobol dan tanah Angker. Pada masa kepemimpinan Mbah Saur sebagai lurah Desa Telaga, dalam melaksanakan tugas kepemimpinannya, beliau bersama masyarakat bekerja keras, terbuka dan membuka lahan Bobol untuk dijadikan tanah garapan, yaitu ladang agar ditanami tanaman untuk bahan kebutuhan makanan seperti tanaman jagung, ketela, dan lain-lainnya. Pada zaman dahulu, dalam perebutan perbatasan wilayah, konon katanya mengadakan suatu adu ilmu kesaktian melawan tokoh-tokoh sakti yang berada di wilayah perbatasan, yaitu wilayah selatan. Mbah Saur dan Mbah Telaga diadu melawan tokoh sakti dari Pucung Wetan dan Tulus. Sebelah barat, Mbah Jemani dan Mbah Tugu diadu melawan tokoh sakti dari wilayah Kalibening. Dalam adu ilmu ditantang untuk membelah batu besar menggunakan tangan tanpa menyentuh batunya, yang sekarang dikenal batu belah. Sebelah utara, Mbah Biasa yang diadu melawan tokoh sakti dari Desa Bumawang Kidul yang dikenal Mbah Condro Bli. Dalam adu ilmu dengan cara duduk sila di atas pucuk daun pisang yang masih tunjuk. Apabila daun pisang tetap tegak, maka dialah pemenangnya. Ternyata Mbah Biasa yang menang pada saat itu. Wilayah timur, dalam pembagiannya antara Desa Manggis, Desa Kalimendong, dan Banyu Kembar, tidak ada adu kesaktian, adanya musyawarah karena dibatasi dengan Sungai Sanggaluang dan Sungai Kembar. Dalam musyawarah hadir Mbah Jaban dan Mbah Kantor. Konon katanya, bagi yang menang dalam adu ilmu diberi kebebasan untuk menentukan batas wilayah. Menurut cerita para sesepuh, tokoh-tokoh sakti di Desa Trogo semua berhasil dan menang sehingga mempunyai wilayah yang luas dibanding dengan desa-desa yang lain di sekitarnya. Setelah selesai adu ilmu dalam perebutan batas wilayah tersebut, konon katanya para tokoh sakti se-Desa Trogo dan tokoh masyarakat lainnya mengadakan perkumpulan membahas tentang batas wilayah, dan dalam musyawarah tersebut dipimpin oleh Mbah Saur selaku lurah. Dalam musyawarah tersebut memutuskan beberapa hal, yaitu yang pertama, penanaman endong sebagai garis atau tanda batas wilayah desa. Yang kedua, menetapkan tokoh-tokoh masyarakat yang bertugas memimpin di wilayah Dukuhan. Yang ketiga, membagi batas tanah untuk wilayah Dukuh. Yang keempat, tukar lahan Bobol menjadi kampung dan tanah harapan. Dalam keputusan tersebut dilaksanakan dengan cepat tanpa ada penundaan waktu. Setelah musyawarah bersama-sama, semua tokoh masyarakat yang ada di Desa Telaga diminta hadir di ladang untuk ikut serta melaksanakan penanaman endong sebagai garis atau tanda batas wilayah antar desa
dan batas antar dukuh dalam penanaman endong batas antar desa dihadiri oleh semua tokoh masyarakat dari lain desa. Mbah Sawur selain lurah, beliau juga seorang petani yang suka membuka lahan gombol atau tanah yang angker dan menata tanah tersebut menjadi tanah garapan untuk dijadikan ladang. Beliau meninggal dunia di sawah Sekwali pada saat truka gombol yang akan dijadikan sawah. Ada kabar bahwa Mbah Sawur sudah 2 hari tidak kelihatan, maka semua warga desa Telaga turun mencari Mbah Sawur. Akhirnya ditemukan jasadnya tertimbun longsoran tanah. Beliau dibawa pulang dan dimakamkan di Pesayan Budak di daerah Tiasa. Setelah Mbah Sawur meninggal dunia, desa Telaga kurang lebih 2 atau 3 tahun tidak ada pimpinannya, alias masa vakum. Pada saat itu kedatangan 2 orang pengembara yang tidak dikenal asal usulnya yang bermukim di desa Telaga kurang lebih selama 3 tahun. Beliau adalah Mbah Santri dan Mbah Maus Pati. Kedua orang tersebut sering berbaur dengan warga desa Telaga, selalu siar agama Islam. Pada masa kepemimpinannya, Mbah Sawur, lurah pertama penduduk desa Telaga, mayoritas beragama Buddha. Setelah Mbah Santri sering siar agama Islam dan mengarahkan warga untuk masuk agama Islam yang dibantu oleh Mbah Maus Pati, akhirnya Mbah Santri menetap dan menjadi warga desa Telaga yang berdomisili di Dukuh Tiasa. Sedangkan Mbah Maus Pati, beliau tinggal sendirian di pinggir Sungai Sanggaluang. Mbah Maus Pati tidak mau bermukim di kampung bersama warga lainnya. Mbah Santri menyampaikan kepada pengikutnya bahwa Mbah Maus Pati tidak selamanya tinggal di desa Telaga, karena beliau seorang pengembara yang bertugas sebagai penyebar agama dan penyiar agama Islam di tanah Jawa. Beliau hidupnya berpindah-pindah dan tidak menetap di salah satu desa atau daerah. Meskipun beliau tinggal jauh dari warga, tetapi beliau selalu hadir mendampingi Mbah Santri dan Mbah Kardot untuk mengajarkan ngaji dan siar pengembangan agama Islam di desa Telaga. Setelah agama Islam di desa Telaga berkembang dan banyak mengikut dan banyak mengikuti ajarannya Mbah Santri, akhirnya Mbah Maus Pati meninggalkan tempat pertapaannya dan pamit kepada Mbah Santri. Namun Mbah Santri tidak memberitahu kepada siapapun kemana Mbah Maus Pati pergi, karena hingga saat ini tidak ada yang tahu di mana Mbah Maus Pati tinggal, dan apabila sudah meninggal dunia, di mana makamnya. Menurut informasi, makam Mbah Maus Pati banyak dan berada di mana-mana. Setelah Mbah Maus Pati meninggalkan tempat pertapaannya, tempat tersebut dirawat oleh Mbah Santri dan dijadikan Punden yang kini dikenal oleh warga Telaga, Punden Mbah Maus Pati, yang bertempat di pinggir Sungai Sanggaluang di Dukuh Bintaran, desa Telaga. Dengan banyaknya warga yang mengikuti ajaran Mbah Santri dan berkembangnya penganut agama Islam di desa Telaga, akhirnya Mbah Santri diangkat menjadi lurah kedua atas perjuangannya, dan pada saat itu tidak ada pemimpinnya di desa Telaga. Mbah Santri diangkat menjadi lurah kedua pada tahun
1923 telah biasa waktu hidupnya selalu menemani Mbah Santri. Beliau selalu membantu dan mendukung program kerja Mbah Santri. Beliau berjuang mengundang para sesepuh dan tokoh masyarakat sedesa Traga untuk mengadakan suatu perkumpulan di rumahnya Mbah Santri. Dan yang diundang adalah tokoh masyarakat perwakilan dari masing-masing suku. Dalam perkumpulan tersebut, Mbah Santri minta dukungan kepada semua tokoh masyarakat dalam melaksanakan program kerjanya sebagai pemimpin atau pengemban amanat masyarakat. Di dalam acara musyawarah tersebut, Mbah Santri katanya menyinggung tentang hilangnya semburan mata air yang dulu kalanya akan menjadi telaga. Berhubung semburan mata air tersebut mengalir dengan stabil, maka Mbah Santri bersama tokoh masyarakat minta persetujuan untuk merubah nama desa Telaga disempurnakan menjadi Desa Toko yang enak diyakini Manjing menjadi Desa Toko. Demikian sejarah singkat ini kami buat atas dasar sejarah dari nenek moyang hingga sesepuh Desa Toko. Saat ini banyak kurang lebihnya, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Adapun lurah ataupun kepala Desa Toko dari tahun 1913 sampai sekarang adalah sebagai berikut. Lurah pertama, Mbah Sawur, periode 1913 sampai 1920. Lurah kedua, Mbah Kiai Santri, periode 1923 1931. Lurah ketiga, Mbah Kerti Manggala Toko, periode 1932 1936. Lurah keempat, Mbah Sutra Menggala Bintaran, periode 1937 sampai 1942. Lurah kelima, Mbah Haji Yaini, periode 1943 sampai 1963. Beliau keluarga besar almarhum Mbah Santri. Lurah ke-6, Mbah Haji Sunoro, periode 1965 sampai 1988. PJ Kepala Desa Mbah Haji Darmo Siswono, periode 1988-1991. Kepala Desa ke-7 Bapak Haji Muhammad Setio Sudarmo, periode 1991 sampai 2007. Kepala Desa ke-8 Bapak Haji Sutio, periode 2007 sampai 2013. Beliau adalah putra Bapak almarhum Pak Haji Zaini. Periode ke-10 Bapak Bambang Agus Wahyono, periode 2013 sampai 2025. Beliau adalah cucu almarhum Mbah Haji Zaini. Sekian dan terima kasih, kurang lebihnya apabila ada kesalahan, kekhilafan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih. Astagfirullahaladzim.
usikum bi nafsi taqwallah wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang badhe dipun sarengaken Rama Budi Wisnu Haji. Katur dumateng Rama Budi Wisnu Haji. Kasuwun jenengan saking papan palenggahan nuli tumuju sasoro sabda. Rahayu sedya kula sumangaken. Wilujengipun salam karaharja. Om Swastiastu. Namo Samya Adi Budaya. Om Wilahi. Dumateng Pambating Projo niki panjenenganipun Bapak Bambang ingkang tuhu pantes indarso. Dumateng Bapak Kyai, dumateng alim ulama, Bapak Haji, Ibu Haji ingkang tuhu pantes nampi sagunging pinabekten. Dumateng para panarung Idrodaya ingkang tuhu pantes nampi sagunging patumatan. Dumateng para tamu undangan ingkang tuhu kula bekten. Saderengipun kula aturaken sumangga kula dherekaken manungku puja wonten ngarsa Gusti ingkang murbet dumadi. Mugi sedaya pinaringanipun saking Gusti Kang Maha Kuwasa dumugi rikalangan punika tansah punika banyu dumateng inggih Gusti satmah panjenengan sak kuwasa panjenengan sak putra wayah saged nampi kanugrahan Gusti satmah saged mulya ati mulya rasa mulya raga mulya bodho lan mulya kesanian. Dumateng pilenggahan dan kinurmatan saderengipun kula matur mbok pilih anggih kula matur kathah kekiranganipun ugi kirang subuh sita ingkang kirang terpanjang mungguh tata krama mungguh adat iti widono ingkang wonten samatan wonten tlatah pitaran mriki saestu kula nggono nyuwun agunging sih jero iki pangasami kula mriki kadhawuhan nampi sampur supados maringi satunggaling tetapi sabdo tomo sejatosipun kula kirang pantes amargi kula nggono boten sepinter kafroh ingkang kula ananging gandeng kula dipun sepuhaken wonten ing padepokan Puspa Bodan kamangka ingkang nandhegani dalu menika inggih menika
siswa saking Padepokan Puspokondani inggih menika panjenenganipun Dimas Suyatno ingkang sapunika ngasta dados perkumpulan utawi ketua wonten ing Padepokan Puspokondani. Mbok menawi panjenengan wonten ingkang asisten paham sedosipun Padepokan Puspokondani menika napa sinau napa wonten Padepokan Puspokondani pramila wonten iki seketik badhe dulu paringaken ngertos kula panjenengan Padepokan Puspokondani ingkang kalenggan menika kula rumiyin taun 1908 menika kula rintis adhedhasar wonten fisik menika semanten kula tirakat wonten ing sak gunung sak minggiripun Gandulan wonten mriku dipundhami supados ngadegaken padepokan. Gandhen ingkang dawuhi kula menika bibinipun Pangeran Diponegoro inggih menika Eyang Pusparini ingkang gelaripun Puspanegara. Kamangka Eyang Pusparini menika kagungan pusaka ingkang naminipun pusaka menika pusaka Puspagondani. Wujudipun pusaka menika keris ingkang wonten nagatun kembar. Wonten ing mriku dipun buka suraosipun pusaka Puspagondani. Puspa menika wujudipun kembang kagungan sifat indah lan ugi arum gandhanipun. Ing mriku gadhahi suraos supados tiyang ingkang lebet wonten Padepokan Puspagondani tindak tandukipun lagak lagu lan lelagone saged damel asma arum keluarganipun lan pribadinipun. Lan ugi damel sensor awit saking kaendahan puspa utawi kembang nganggonani Gondani menika satunggaling tanaman bambu ingkang dipuntanem kangge nyegah supados boten erosi. Menika sampun taun 1908 menika wonten kedadosan reformasi ingkang wonten mriki kedadosan ingkang boten sae. Sami gelut sami teman-teman bapa nganten anake wani kaliyan tiyang sepuhipun. Saya pejabat boten wonten ajipun. Tiyang sami erosi napanipun nggih menika erosi kepribadianipun. Erosi kepemimpinan, erosi budaya. Erosi budaya menika erosi ingkang bebayasan. Awit ical tindak tanduk ingkang sae. Ical budi pakerti luhuripun satemah putra wantun dhateng tiyang sepuh. Wantun kali pejabat sarta boten kenal kali bangsanipun piyambak paten
gontok-gontokan sasat boten-boten tiyang ingkang leres. Nah boten niku yang Pusparini menika ngakuni pusaka menika supados padepokan Puspagondani saged mangsulaken erosi kebangsaan, erosi kepercayaan, erosi kepemimpinan, erosi budaya, erosi budi pakerti niku saged dipunsulaken malih. Paling boten generasi memang niku boten katut erosi niku sejarah kula ngrintis padepokan Puspagondani. Gandeng kula ngrintis lan kula ngadegaken otomatis kula dipun sebat guru. Sinaosa kula mateni lamun kula boten pas utawi dereng pantes dipun sebat guru. Menapa ingkang dipun ajaraken? Inggih menika kebatosan ilmu batin ugi budaya sinau sastra Jawa sastra Jawi para walusampun panjenengan niraken Suposito pangandikan anugi sinau sastra kangge medhar sabda lan sak pinunipun. Lan wonten mriku sinau kebagusan kok supados mangertosi sinten tos dados kula gesang wonten menika supados kados pundi lan niku badhe kula wendaraken wonten ing sastra Jawa menika ana caraka. Ana caraka Bono niku tegesipun wonten caraka niku utusan. Turbo bilih bono caraka niku wis wonten utusan. Kekiranipun lho sinten ingkang diutus sita ingkang diutus niku kula panjenengan sedaya kita ingkang dipun titahken dening Gusti Kang Maha Kawasa. Ingkang titahaken sinten? Ingkang utus sinten? Ingkang utus inggih menika ingkang Maha Kuwasa. Diutuske napa? Diutuske nglampahi kodrating gesang. Kodrating gesang menungso niku terus pundi? Wonten ingkang dipun kodrataken dados surat. Wonten ingkang dipun kodrataken dados petani. Ingkang dipun kodrataken dados pegawai negeri. Wonten ingkang dagang, wonten ingkang buruh, wonten ingkang dados piyakakal, wonten ingkang dados maling lan sakipun punika kodrat laku niku putusan pramila kula panjenengan itu kantun nglampahi menawi sampun ngertos kodrat kados mekaten tetapi pun kedah nglampahi kodrat kanthi leres menawi dados lurah ingkang leres menawi dados masyarakat di masyarakat ingkang leres tegesipun kedah ngajeni dhateng pimpinanipun lan bisundika dawuh ari pimpinanipun boten saged lamun dados tiyang masyarakat biasa kodratipun pamani ngarit kok biji dhateng lurah kok ngatur kali lurah niku boten saged pun awit sanes tugasipun semanten ugi lurah menawi lampahi kodrat kok boten leres mestinipun dados pengayomi masyarakat kok boten saged nglampahi ngaten nika dosa
dipun lepataken dening ingkang maringi tugas maring tugas. Salajengipun Balacaraka lajeng Data Sawara. Tegesipun datang sak swara. Mboten swara kanggo nampi dados kula panjenengan dipun paringi tugas dhateng kanggo poso mboten saged swara. Dikudrataken dados lurah mboten saged swara. Ajeng swara kados pundi mesti dados dados. Dikudrataken dadi wong tani nyuwun dados tanak mboten saged kok. Niku kudrate Tuhan. Pramila kedah ngenggono primo kanthi tulus ikhlas. Dipun kudrataken dados tiyang pejabat inggil nggih boten swara. Ing kedahipun kudu mangertosi kodrat ingkang nglampahi tugas ingkang sae. Lajeng Data Sawara terus padha jayane. Padha jayane padha kuwate. Napa sing kuwat? Wonten jiwa raga panjenengan lan kula niku wonten sifat ingkang wujudipun cahya. Inggih menika cahya abang kuning abang pirang kuning manting. Inggih menika amarah mutmainah supiah lan alwamah. Menika sami-sami kuatipun. Amarah kuat, nafsu kuat. Roh sucine nafsu sing sae luwih kuat, sami-sami kuat. Ingkang amun sinamsa amarah niku boten kenging dipenjari. Lamun kok dipun penjari panjenengan dados tiyang ingkang boten leres utawi seneng. Sedaya itu kedadosan nanging kula panjenengan dikudrataken saged ngendhaleni batesi supados boten sorangan. Sasampunipun padha jayanya lajeng moga bodho. Monggo sukma guru sukma ilang saking raga dados batang. Tegesipun kula panjenengan ketahiling lamun benjang sukma puncak saking raga pun boten wonten wujudipun. Ingko pun wujudipun batang dipun pendhet. Tegesipun supados panjenengan lan kula nika eling dhateng kawula panjenengan makaten pramila kudu duweni sangu benjang kundur dhateng pangayunaning Gusti kang murben mati. Sanune napa? Yang bisa tegak kenal kalih lingkunganipun, kalih alamipun, mangertosi bilih Gusti kang Maha Kawasa menika makhluk niku maneka warna, maneka kegiatanipun, maneka keahlianipun. Sedaya wonten kegiatan kang luar biasa ing ugi kagungan kelemahan. Tiyang ingkang paling lemah ingkang dipun seperakaken ugi nika kagungan karugian. Pramila boten pantes lamun kula lan panjenengan sok kumentus dados wong paling hebat. Jatosipun wong dunya nika boten wonten ingkang hebat. Sedaya kirang
Napa Gusti kang ben dumadi nyipta tiyang kok sarwa-sarwi kekirangan? Supados napa? Supados sami mbetahaken tiyang sanes. Lamun to sampun rumaosi mbetahaken tiyang sanes, menika lajeng purun boten purun menghormati, menghargai dhateng tiyang sanes. Supados tiyang menika tumasa butuh dhateng tiyang sanesipun. Pramila gesang kula lan panjenengan dipunwajibaken tresna tresnanan dhateng sedaya mawon. Lan ugi dipunwajibaken tulung tinulung, hormat menghormati, saling membutuhkan. Sagede nglampahi kados niku kados pundi? Inggih menika merenung, ngolah pikir, ngolah jiwa ingkang wujudipun batos. Supados saged ngolah jiwa, ngolah batos saged pundi? Sinau pramila wonten padukan Purwokerto ngajari supados saged ngeningaken cipta, saged kepanggih, saged ketemu, saged komunikasi kali gaib. Lamun saged komunikasi kali gaib, ini kok kados kala wau Mas Suyatno menika lajeng saged komunikasi kali Mbak Maustati, saged Mbak Maustati saged ngendika cerita babagan sejarah pun wonten Trogo. Nah, menika hasil saking pambudidaya saged komunikasi kali gaib, saged presa kali gaib. Nah, wonten ing agama ugi diajaraken tingkatan menika sampun tingkatan dumugi makrifat. Makrifat niku wonten 3 tingkatan. Nggih, ingkang sepisan niku tingkat dasar, kaping kalih tingkat madya, kaping 3 tingkat utama. Lo badhe jelaskan kan tingkat dasar. Tingkat dasar niku wonten 3 kelas. Nggih, kelas tunggal, kelas kalih, kelas 3. Tingkat madya wonten sekawan kelas. Tingkat utama gangsal kelas. Oh, ini kelas dasar. Kelas dasar kelas tunggal ini kok cirinipun sampun preso gaib. Nanging dereng mangertosi sejatosipun niku gaib napa Gusti. Napa jin, napa setan, napa siluman, napa roh, dereng mangertosi. Nanging sampun preso gaib. Lajeng dasar kelas kalih preso gaib lan sampun saged mangertosi niku gulungan napa? Gulungan jin napa gulungan genderuwo napa gulungan buta napa tuyul napa siluman napa roh niku sampun saged mangertosi niku dasar kelas kalih. Lamun sampun dasar kelas 3 menika sampun mangertosi niku sedaya lan sampun mangertosi tugasipun. Sejatosipun jin niku dipun tugasaken napa kali Sang Hyang Setan niku dipun tugasi dening Allah Yang Maha Kuwasa niku ken napa? Gandarwo ken napa, siluman ken napa? Niku menawi sampun dasar kelas 3. menawi sampun mekaten lajeng napa ginanipun supaya
supados kula panjenenganipun dados tiyang ingkang wicaksana boten sok gumampang nyalahaken setan, boten gumampang nyalahaken panjenenganipun sinuwun manipun wilayahipun niku dikenal saking kraton. Masih ngawontenaken sakadar menika ngawontenaken wilujingan. Kula panjenengan sedaya ingkang wonten iki lan umumipun wonten ing tlatah Bintara lan Praga niku sami rahayu. Sedaya ingkang dipun kajengaken ingkang dipun gadah kesempatan ing sedaya. Pramila sumangga dalam menika sami nyuwun dhateng Gusti Kakung Pangsa napa ingkang sedya dipun nyuwun saderengipun iki mengke nyuwunipun kanthi ning saderengipun nyuwun maos Bu Allah. Bu Allah pinggo lajeng nyuwun napa ingkang dipun sedya kanthi ning menen. Sampun kula dherekaken manut puja miturut pinuwunanipun panjenengan sedaya. Monggo